sayang kula wae neng ndi yo. Wis pirang-pirang dino ramarane aku apa wis lali ro pacare. Yalah wa. Waduh. Saya ana dhewe iki. Saproke si Zian kae mah minggat kok ngomah. Wau nang ndi dhewe. Kae yo galau yo minggat kok ngomah lho. Kae yo ora kandhan-kandhan aku sih lho. Aduh. Apa kabeh wong sing putus cintai dadi edan, bocah? Bingung aku. Apa aku yang putus esok ya kaya Zian ya si. Kaya ini ya ora ora mungkin toh ya wong Iva setia si. Tak eling-eling sih jaman-jamannya biyen pas dulan-dulan bareng. Ayang Iva, neng taman seneng gak? Ya seneng nayang Bagas. Wah, berarti aku rasa salah nggak ukenin tempat kini. Neng diwae rapopo kok, sek penting bareng ayang Bagas. Aku yang ngono, neng dia seneng, sek penting bareng ayang Iva. Ah, tenane. Ya tenan no ayangku, cintaku. Indah tenan. So iya, kapan-kapan yen Zian wis mulih tak jak nang Gunung Kidul meneh. Mas Bagas, ngerti lawa ora? Ora reti. Emae ngopo? Aku kangen, Cek. Wis, ra ngurusi kangen-kangen. Yen mung kangen karo pacar ra yo kangen wis ra ono papane. Aku iki lho Mas, seminggu ra ketemu. Seminggu. Aku iki lho. Sesasi ra ketemu karo yang piye ngono. Iki ra ono papane andane wis. Suwe rasa kangen-kangen neh ngono iki lho. Alah, sesasi mbok meneng di pedotke ae Mas. Ya wegah wong aku wong setia ngene iki yo ya ora gelem no aku. Sayang Rahma, sayang Lawa, kamu tahu gak langit aku mundung? Ya ngerti lah, ngapa? Aku gak pengen hatiku mendung. Lah terus? Ya mergok eneng kue. Lah iya pacarku selingkuh. Kau selingkuh ta? Kuse. Iki maksudnya selingkuh ya apa iki? Wah. Wis. Kamu ajak pacarku selingkuh. Ora. Salah. Ora, salah paham. Ampun, aku ora. Kamu jangan bohong. Wis diputuske wae. Buat cilik goblok lah nok pegok wah lagi ben santai cik mah meh digeprok malah yung. Ampun aku minta maaf. Wes putus ke wae karo aku. Aja ngono kuwi. Wes sayang lho, kowe pilih aku apa pilih Yanti?